Durung aku, Mas. Joget Reng. Mangke rampung langgam caping gunung langsung dimedle kalian podang kuning. Nika ugi pamundhut saking Bung Des warga makmur Desa Kedung Banteng. Enggak. Syukur bisa Terima kasih. Mbak Tuti saged pinara. Mbak Lisa tetep jumeneng dhisik. Menika ugi wonten ingkang ngersakaken karyanipun Mbah Sukron Sesideman. Mang patah Mbak sinten salah setunggal Mbak sinten? Niki wah Mbak Mira. Mbak Mira Kirana ya, Mbak. Mbak Mira Kirana. Nggih, Sesideman niku nggih pokoke dulur Ponorogo ya pokoke ya seneng banget. Seneng mesti kuwi. Gubuk asmara, podang kuning, Sesideman. Wajib pepeling, wajib. Lambayan Dian Munasirah. Mbak Dian sekalian boleh dua ya. Lambah-lambah. Tenang kok ya. Merah-merah duduk di tengah sing rada ijo-ijo duduk di ning pinggiran. Kalau wingi anu Mas Gareng karo Mbak Lisa.
tembange Mbah Sukron Ula Tampar niku nate kula ungelke teng YouTube niku kena hak cipta. Waduh, lah niku. Ning kula nggih mboten kesusu nesu, kula golek isik teng Google iki sapa? Wah, kok Wami CS Jakarta. Kula berkomunikasi, ternyata ada hampir kesamaan lirik kalian napa niku melodi. Kesamaan melodi, tapi beda kata-kata. Nggih, akhirnya dipun lepas sak menika sampun aman melih. Oke. Ya wong tek-tek dhewe diunekne kok ya iso kena kaya ngono ya Nduk ya. Ya. Ya kudune ki ya barang tek-tek dhewe ki lek diwehne ki ya tetep dadi apik. Nah, saiki ki do rebutan hak cipta Mas. Mongko jaman biyen Kinarto Sabdo, sinten mawon pujangga jaman dulu nek gawe lagu band dinggo sak karepe. Dadi iso langgeng nganti saiki ngono. Tapi nek misalnya ada nganggo ngono ya aja ngeweh jangan menghak miliki lho. Ya padha wae karo dulur Kedung Banteng lho Mas Cahyo. Wong cowe hak cipta kuwi ya hanya satu. Hak cipta itu hanya satu, muga-muga sing nyipta ki ya bapake, sing ngandung ya ibune. Iki mula dulur Kedung Banteng niki sedaya sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ya rabbal alamin. Nggih. Ya, hak cipta monggo. Nggih, bawanipun cobi saking Mbak Mira, coba Mbak Mira. Ayo. Mbak Mira. Dandang gula. Nggih. Muridé Mbak Nur mula ya meh padha cengkoke karo suarane. Ayo. Tenan kok jan jekek. Yo. Priya bagus kang olah budaya. Nano. Sawan aneng kutha gedhe Hop oper Mbok Yarka. Ya. bendera terus kayung ya selendang kuning kang saking ukir. Mbak Elisa, yuk. Itu dapat jatah aku ya. Bakale bagian. Suara kurang pramono ning wasis Yo Reng, tak ketang sithik Reng. Ayo. Angungkrom marang bendoro. Awakmu? Kok titik men? Lah ya sapadha tok Mas, pelanggaran Mas ya. Sang Tiah Walik. Oh, kewalik to. Nggih, walik. Tiah Sulestya pijer ngincangake alis Bareng. Terus resno sesideman.
Yo Yan, angkatan dhisik. Luweh becik patenan timbang pepisahan. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Pak Waris Sugiono ingkang sakepareng nyimak. Ugi ingkang kepareng WA menika saking Gondang Baru Monitor saking griya. Inggih sembah nuwun. Saking wah ngopo iki? Semangat Pak Dalang, sehat selalu. Semoga pertunjukan malam ini menghadirkan jok-jok kelucuan yang halus cerdas, barokah semakin gemilang. Beriman amin. Wah iya. Mom Tintun. Ayo nggih. Ugi saking Mas Yosi streaming. Pak niki penonton 3.000. Yo. Nggih, terima kasih ingkang kepareng monitor wonten YouTube matur nuwun ingkang tanpa upami katresnanipun. Munasira, nggih. Urip ana kutha yen luwih tak tukane. Angkat, Bang. Naten sesiden
Thank you.